Adi Binangun. Salah mangsa kaanggit dening Nur Asmara. Udan iki dudu tangising bayi, nanging guyu kang nyolowati. Panas iki dudu alas kobong, nanging jagat kang bolong. Rasa iki dudu impen kang nikmat, nanging payung kang keserakat. Sugih iki dudu daging kang gurih, nanging balung kang ringkih. Pinter iki dudu montor kang mlayu, nanging gangsingan kang turu. Iki dudu mangsa kang rendeng, nanging akeh kang rasa dadi gendeng. Ngawi lampu remeng-remeng.